Bangnya semuanya burung mas. Oke, Pak Oke, yuk. Yuk Mas Kenung janda baru. Orjene mati mas. Deg-degan Ning apa mas? Deg-degan ora tau tekan kene iku iso tekan kene ya mbak. Saman wong ngendi ra tau tekan kene. Wong Batang. Ya wong Batang iso tekan Yang mana-mana ya mas. Lah iya. Deg-degan deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono ora nglegewo apa pancen sliramu wis pisan. Kok kaya ono sing kurang apa sih bae Kang? Kok kaya klenyit ini ya. Cik jeringe nek apa mas? Ya kok kayak bunang ya ora ketabu ya ora suara apa-apa. Mas. Rodok asiti ora apa-apa Kayak ya waktu mas. kosong ya bae ora apa-apa. Ayo bae Kang. Tretepan cintaku tretepan ora kira kepanggih kali sampean tak kira sampean isih bujang alah jebulane sampean dodo Semarang lagi ketemu lakwani ngundang saya Satu dek malam minggu Dowong ayo ojo gawe gelo atiku menyang Solo mas tuku selendang biru aja sembrowan Deg-degan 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 jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono ora nglegewo apa pancen sliramu wis pisan. Bulan sampeyan dodo aja
Satu Mbak Ika malam minggu Malame Senin Mas. Dawong ayo lah kok dhisik metu